Ahem. Kembali bersama Wahyu Manggala. Asiknya rame-rame. Wayahe, wayahe.
Lah aku dandan sesore uta bar magrib ngeloloni ndak. Lah terus kene ya. Barang tekan dhuwur kok dadi burem aku. Malah enak lho remang-remang iki jenenge. Remang-remang piye ngene iki ya. Apa? Cara dagangan ngono renek sing nyenyah. Yes. Ning ora apa-apa, aku ning kene ndara ya kesorot ta. Iya, tetep Sugeng dalu sedaya kemawon. Dumateng warga Tegal Wero. Alhamdulillah Wahyu Manggala nderek ngalap berkah. Nggih, Mbak. Melu ndongakno muji sing apik ya, Nduk. Nggih. Mugi sedaya tansah pinaring slamet, seger waras, gampang anggone golek rezeki. Amin. Langsung aja kita menghibur warga Tegal Wero. Oke. Semalam suntuk lakone humor. Iya. Betah melek nggih Bu nggih. Alhamdulillah, heeh. Ngersake napa ingkang ajeng monggo lho nggih. Iya Mbak apa? Mesem blok. Bapak-bapakku, mas-masku minta lagu apa monggo kerso. Monggo lho Bu. Suaranya mana yang kencang? Dalem. Mae caping gunung mae. Nggih. Ibuke caping gunung. Urung-urung dikon capingan ya. Urung-urung. Dalem. Dalam Napa Mas? Apa Nduk? Dalam. Pripun ngersake napa nggih? Manut. Liwong langsung dicap jus. Langsung mawon. Caping gunung dirangkai dengan liwong, monggo Mbak Pesek. Yuk. Caping gunung. Dilanggamke rumiyin. Bar langgaman terus versi jaranan, semonggo. Oke. Iya, yuk. Langsung ae dibres. Oke. Bras dak wis Mas remang-remang ngene kok. Lah ya aja ngantuk lho. Dah melek. Lah. Cek do ngantuk ae iki janjane melek. Ngono. Lho rumangsaku jek turu ae, Nduk. Semonggo. Langsung dicap jus. Lah iya. Yuk. Semoga Mas Edi rumiyin nggih. Wira suarane sing suarane Jeuta. Iya. Ndek jaman berjuang jur kelingan anak lanang yen tak openi Jos. Jarene wos menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki opo lali Janjine apa wis lali. ning gunung Ayo Mas. tak cadongi sego jago Sekian jago. yen mendong tak silih caping gunung Iya. Lanjut, Mas. Syukur bisa Buka sithik. Nyong. nyawang gunung desa Ayo, Dik. dadi raja Yuk. Kene Hei. ora Monggae caping gunung rumiyin, Mas. Yuk ya. Dikoplo bareng-bareng. Sawer-sawer Sugeng dalu, matur suwun. Matur suwun Bu. Gelange godine. Asik.
Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Pun paringi kesehatan, selamat seger waras. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang Oh ya. yen tak openi Mangke bacotane liwang Mas. ing saiki ana ngendi Janjine ana ngendi? jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki opo lali Janjine apa wis lali? ning gunung yen mandang tak cilik capek gunung Sik. Kowe bangsa remang-remang nek ora semangat, Dok. Semangat ngene kok, Mbok. Ngerti apa ora le jagunge sak keringet-keringet ngene. Iki sing muni ndi le? Aku nang kene kok. Kringete sak jagung-jagung ngono. Lho walik to, Cin. Walik. Anjen tak walik are. Lah, Ngene iki sebabe? sampok kewalik ora ketara. Bape Cin. apa kok mbok walik? Ben gak gosong, Cin. Ngono ya. Iya. Ya wis, ayo Cok, terusno Cok. Piye? Omongan kok sok nglantur ngono. Lho piye? Toprakmu ning ngono iki saru, Cin. Lho, Gak sing ketoprak. kandha saru sapa? Cuk. Cok iku apik lho. Lho kok apik ku? Cintaku untuk kamu iku Cok. Gak iso aja Mas. ngono kok. Gak iso. Gak apa-apa, Ayo, Mbak. Cok. Ayo, cintaku untuk kamu, Mbak, Cok iku, Mbak. Lah yo ning aja mbok tambahi. Gak. Nang ngarepe mbok tambahi tak sewaduki kowe, kok iso. Oke. Jian tenan cah iki tukang sote kok yo nantang perkara ae. Aja tambahi lho ya, saru nek mbok tambahi. Ayo Dan tukang sote ayo, Cuk. Loh, maksudnya iku Dani tukang sote ayo, Cuk. Kowe ndang nyanyi ngono lho. Cintaku untuk kamu sayang ayo, Cuk. Aku mau undang cacuk-cacuk iki. Ngene ae, Cuk. Gemeter aku. Nah, ya cintaku untuk kamu sayang. Iya, Cok, ayo, Cok. Cok Edi. Aduh, atas Kowe ya. urung apa-apa coba ngono-ngono aku Acin. Jeger ada. Bobor aku. Nana, Dek. Iya. Ayo, Dek. Ayo, Mas. Ayo, Mas, Cok. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene Bacot liwang, Mas. Ora ilang. padha lara-lara Posisi. Ya, yo, yo, yo. Wena, wena, wena. Wena, wena, wena. Wena,
Nggih. Ngiras-ngiras iki didobel pamundutan saking mas-mase. Iya. Saking sesepuh-sesepuh wonten Tegal Wiro. Oke. Wonten Caping Gunung kalajeng liwung. Masuk. Langsung dicapcus kembali. Oke. Panggil bersama satu artisnya yang sudah tercemar di mana-mana. Kenal. Terkenal itu Terkenal kayak artis-artis nek Jakarta ngono kae lho, Jin. artis-artis Jakarta. Lah iya. Iku sing ning Jakarta. Lah iya. Ning artis ketoprak tercemar. Kok tercemar do ngamelek lho, Jin. Maksudnya Lho, iku wong tua ya omong sak omong ki pinangka donga lho. delak-delak tercemare to, Nduk. Ngeten lah terus piye? Tercemare iki gara-gara kuwi lho, main piye? terus. Alah. Adeke Wahyu Manggolo. Aja glibet kowe, Jin. Ning ndi tercemar iki elek, Jin. Ora ono. Tenan. Sing kondo elek sapa? Aku ne kok. Yang kelihatan buruk itu belum tentu buruk kok, cuma. Silahkan digoyang. Satu artisnya coba tak panggil, ada Indah Kalola. Yuk. Kalau lah wis muni ya. Kenti. Ti? Rene, Nduk. Mbak, aku Kenti iki kembaranku apa, Mbak? Rene rada maju kowe duwe kembaran saiki. Nek kowe tak jenakno Indah Kenti. Ya lah iki. Nek iki yo Kok bingung mamerno? Lah kok ora bingung piye? Lah kok ngono? Sitok iku jenenge akeh. Ya malane Bojoku iku mlakno aku bingung bojo sing ndi sing tak pamerno jenenge loro. jenenge loro sapa bisa apa? Nek ning ketoprakan jenenge mogol. Lah nek ning omah. Nek wong kene ngarani yo Mbah Sarjimin Mbah Samara. Ya nek ning kene pamerno sing sarjimin lah. Tak pamerno, kabeh engko kuwatir nek ilang siji. Aja. Ora tak pamerno. Wis ilang lah tak temoke aku. Jebule kowe iku ngono iku. Lah kene wong aku nemu dak gak Ternyata salah deh. selama ini Heeh. kamu baik di hadapanku. Terus? Kamu menusuk aku dari belakang. Ya ora apa-apa. Tak tusuk piye? Nek perlu malah tak kasih dorongan kok. Mogol jebule didedek ndekne lho. Rumah sama kok iku ning gure ya ambek aku. Heh? Apa lah? Bu Rumah sirahmu terus sama. cekot-cekot, Bu. Mogol ning guri karo aku. Lho lah apa iku? Lho dadane awor ambek aku ngono lho. Ngono. Ora lho. Kan tak untel-untel ning kene lho. Ora, Cin. Sa Satu hati sampai mati ya, Cin. Pak Mogol wis tuwa wis ra kuat apa-apa. Malah iku sing tak luru, Cin. Lho kok ngono? Iya. Mulane kowe aja seneng karo Mogol. Emang aku senengku karo Pak Mogol. Ya, kowe seneng karo Mogol ning pertanyaane Mogol gelem apa ora? Ya mbok ya iku. Mogol nek bodine ora seksi goyangane ora ngene-ngene iku ora ngerah gelem. Lho bodiku apa kurang seksi kayak gitar turis. Gitar turis ning sing wis bobrokan disendekno ning pojokan. Lho aku pede lho, Cin, muni ngono, Cin. Mas, pede lah ora lah. Mas, niki sing tak turuti sing dhisik. Memori satu hati sampai mati apa pamer bojo sik? Tawa kok galakan ngono to, Cin. Sing lemah lembut ngono lho. Mas. Iku ku gak lemah lembut nah iku. Tawa-tawa nah iku. Aja ngono jek wok blewok. Piye neh jare kok lemah lembut manja. Iya nek ngono ku terus ora ngatasi gowok blewok. Ya ora kok, Mas. Mas. Go bokong subalane nek mbok ngono ndak. Aja ngono. ah. Apa? Asli Nduk. Asli apa? Gelem asli lho. Piye? Isek aku bokongku. Bokong asli tapi meletrek. Aku subalan-subalane tapi kan seksi ya, Mas. Lagune Mending asli no, Dek. lagune niki sing dhisik sing tak turuti, Mas. Pamer bojo. Blewok, Satu hati sampai mati. Iku nek kesusupen mbah lho. Memori berkasih. Satu hati sampai mati. Tidak saya hiraukan. Magangan sing anyar mang sing cilik sing nyanyi. Eni. Kenti. Kentir lali aku. Satu hati sampai mati iki kembarane Kenti jenenge Lho ya. Di pojokan atek ngono ndak kene ya. Kentir aja Ngerti remang-remang ngene kok iso ngono ndak omongane. Gak pareng Mas Haru. Ayo iku Rene. Remang-remang iya aja ngono ge, ngempet sente opo piye ki Wes ya wis ora tak adepno kowe. Ayo. Lah padha iku, ae nek mbok Rene. adepno kono iku ndak yo gue man. Iku lho Mas Gondrong ngisor. Mas. Ayo iku kentir. Ter. Iki lho pentolane ning kene, Ter. Aja jenakno kentir Nduk, cah apik-apik kok Wong jenano dhewe ta. Nyekeli. Wih, nyekeli mik kare ngono, Nduk. Aja mbok cekel ndaser, ora kuat modot iku kok. Nah ngene lho sayang. Dibelai-belai, dilus-lus. Ben kepenak dirasakno. Ngono ya. Aja dingenekno, mbok tekem malah mati engko.
Barno Endok, anggap saja semua tidak ada orang. Dunia hanya milik kita berdua. Yang lain mah numpang saja. Dok, ojo dok. Dok, sewoten nih saiki kok Rena. Bu, peteng-peteng aku titing. Ora sayang Rene. Rene. Kok tak jak mangan ome petinggi? Sululap kono ben bundas kabeh kowe kok. Rene pra? Iya, sayangku selamat malam Ceng Eni. Magangan anyar niki Bu, cilian. Nah, satu hati sampai mati langsung dicap jus. Sumangga. Yuk. Pesek joget. Jogetnya sing seser. Maju kabeh kok ngene-ngene. Maju kabeh kok. Ya. Sik. Ora ketok gak usah nggih posisi maju kabeh. Yen ketok. Asik kembali semuanya. Yang depan selamat malam semuanya. Saking dalu Pak Sayangku akan tetap abadi. Lumayan Mas ya. Sampai akhir Cahanyaran lumayan. Mbaknya yang depan bisa nyanyi nggak? Nyanyi dong. Lagunya apa? Pop atau keroncongan perutnya? Sumpah mati bukan maksud di hati untuk meninggalkan dirimu, oh kasih. Mas. Melangkah pergi karena janji. Janjinya palsu. Usah kasih engkau bersedih. Cintaku suci. PSS. Hanya satu untuk dirimu. Mbak ini maju dong sayang Eni. Maju semuanya. padamu. Buat bos-bosku yang depan maju deh. Ku akan menunggumu. Maju semuanya. Dodok kabeh. Demi cintamu rela ku berpisah. Meski sekian lama kita takkan bersua. PSK. Pergilah kasih, usah risaukan ku yang menanti. Asik. Sungguh berat hatiku meninggalkan dirimu kekasih. Air mata berlinang, ku kan kembali kepada dirimu. Setiamu takkan ku duakan. Sayangku, kasihku, cintaku. Dirimu kasih satu yang ku sayang, takkan tergantikan. PSK. Maka kau dan aku satu hati sampai mati. Setia tak terganti. Sawer, matur suwun bapakku, bos-bosku, mas-masku semuanya. Ciptakan suasana yang happy malam hari ini ya Mas. Kita goyang ya Mas. Mas Edi Gondrong. Satu hati sampai mati ya Mas. Hei. Menangis pilu hati ini. Sayangku akan tetap abadi. Sampai akhir masa kau ku nanti. Hanya kau yang aku sayangi. Sumpah mati bukan maksud di hati untuk meninggalkan dirimu, oh kasih. Ku
takkan ku duakan. Hanyalah dirimu kasih satu yang ku sayang, takkan tergantikan. Kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Sawer. Hanyalah dirimu kasih satu yang ku sayang, takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Matur suwun bapake. Matur suwun satu hati sampai mati bersama Ceng Eni Ter. Aja kenter Acin. Kentos. Kentos. Ning iki Iya. ketoke pas mbok kenco-kenco kok. Sok. Lah iya. Malah lali. Supe Mbak. Supe. Supe Mbak. Aja supe gocok. Supe Mbak aku Mbak. Silakan digoyang balik. Niki terus napa bacutane Mas? Apa ki? Memori berkasih napa pamer bojo? Heeh. Manut. Bukan yang pertama nggih. Iki ladine Mas atensine mau. Apa sih Mas? Brewok tek ngono lewok brewok. Jane Kenapa? gak kening apa-apa. Tek ngono mbok kempit. Aku anggere rada remang-remang ngene iki umat. Umat. Memori berkasih napa Apa pamer sembare bojo lek, Mas? Cah? Gak sing ireng-ireng Mas tak tari. Ancen sing ireng Memori sakit. berkasih nggih. Heeh. Sing ireng-ireng sing tak senengi, Nduk. Sing ireng ancen ketok manis semula aku nek kono terus mang. Ayo silakan digoyang memori berkasih. Endi? Satu tembang bersama. Kak, suaranya Mak Serak. Diwakil lo anak-anake. Mbak, menyeng gimana? Angkat tangan apa? Ngene, nek iya iku ngene, nek enggak iku ngene. Lho ya, kok nyanyi hari ngono. Biasa. Pasukan 35 dikongkon nyanyi lho, kowe kene lah apa? Ya. Joget Joget are. sorak-sorak tok lah nek sorak-sorak apik ngono, sorak-sorak lah yo fales. Ngerti sorak-sorak fals pokok nyanyi. Kenti, kamu nyanyi lagi ya? Ti, Ojo blewok go. ti piti. Ora. Ken, rene ken. Nah, kowe kan cah cilik. Tak kayak Iya, lagu Mbak. loro ben gelis gede. Ben lemu ya Mbak ya. Ben lemu. Keracak apa engko apa lu Bu iku Bu? Takok ae batin kudu njaluk. Nek. Ora, sing kondo sapa? Aku takok tok kok. Alah, ngono mbok inteng-inteng kok ciri asline. Ora. Duni dak apik ah. Ning nguri jane to ora. Lah. Padha ae. Ape mbok go mulai? Ora. Ape dadi ledek multi talent? Ora aku takok tok. Alah biasane iku gak multi talent nah iki. Ora Bu, ora Bu. Aku ora njaluk, ora tak go mulai Bu. Senengane kok ngono ora Bu. Dene-dene nek sakake engko ade plastik lah gak apa-apa Bu. Jangan awak Senengane brewok. kok. Layak dek mana markas kau udah jajan. Ojo buka-buka rahasia. Markas karo kene cedak. Cedak ya, Mbak Kok ya. nek ditilik ning kono markas cilaka. Wis Ora sida. pamer bojo. Heeh. Ayo wok brewok. Gak, sing pojokan ae kono. Kene nek mbok wakilno. Ora kulino pamer. Ora kulino pamer, Lah. ning kowe senengane Apa? dipameri. Kana, pamer bojo. Loh, saiki bisu piye? Mbok ngomong apa cah iki ngomong apa? Naudzubillah min dzalik. Astagfirullahaladzim. Lapor nek ngono. Bok jabang bayi. Lapor nek mbok kebuk barang. Jajal baleni takoki. Nek pamer bojo nek. Loh, yo kandhane ora semangar cah iki. Loh, bisu Lah kudune sampean ya kudune nganu Mbok. Nganu, Nggo so. bahasa isyarat ah. Isyarat. Aku gak kulino bahasa isyarat, jajal kowe bahasa isyarat. Ayo. Oh. Oh, ha, Bueleni we. Dewa! Aja ngono. Remang-remang aja sarung cah iki. Aja ngono kok aja mbok baleni.
saru saiki. Ora saru. Ora ngatasi aku ora ngatasi. Kowe ku Lho goblok. maksudnya apa maksudnya? Musa cah bisu bahasa isyarat. Lah ya bahasa isyarat tapi gak ngono Tak Gocin. kuncekno numpak motor Nyanyi ki mang motor. ning gone omah. Ning gone omah. Omah toko Mas. Kowe tak tokokno ali-ali karo gelang sing gede. Oh iya, terus? Toko Mas iku mang Heeh. gurine pasar Mano. Bisa. Aku tidak salah kayak ndek bengi Cin. Gurine pasar Mano. Iya. Lah aku nang kene kok Ali-ali ku dak cilik to, Nduk? cilik. Cilikku ngene. Iya. Nek gelang gede kan ngene. Mosok gelange mok sakmono Lah Cin. gelang aku nyekel mik terus pamane ngene gak iso yo ngene-ngene kok iso. Bangkok ya Cin ya. Iya, Mas. Iya wis, Pamer bojo, Mas. Pamer bojo, Dek. Pacar-pacar kok geger. Oh ya, nek tak takok aku semaur lho, Cin. Lah aku tak takoki pamer bojo, Dek. Aku roti bojo kok. Diperhati berdebat, deras darahku mengalir, bergetar tubuh bergetar, menahan gejolak hati. Sungguh aku malu, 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 ledek do minggat neng guri pilar, mbok tinggal dewe neng kene ranak kancane, aku joget terus karo sapa. Edan sore nek ora Wedi aku. Wedi nek gloyor. Bu aku ditinggal dhewe. Mulane. Kurene ando aku kancane. Lo jare berdebar bergetar. Aku lho wis diting-ting iki. Tiada mungkin lagi. Tiada mungkin lagi. Hei, hop. Marilah pulang, marilah kurang, ora sedaya masamra. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang, ledek-ledek dosa maput. Mbah Modeni jeneng kene, Bu. Mas, Mbah Modeni jeneng kene, Mas. Gelang sirah. Menang ora kowe? Aku takok Moden kok mbok taboh ae. Iki Moden jeneng kene ta ora? Ije, ndi wonge? Jek iki, meja to nek nos delok iki siaran iki. Jejer-jejer ngene piye? Inna. Gagah. Wah tak gruduk sak balaku pe. Lah kok ya ngono? Atek mbok dongakno iku. Niki latihan Ora lho iku mau barono lindu terus ngono. kok lindu-lindu nyanyi are lindu. Bergetar are. Musik ora toto ngono Bergetar. Njaluk pamer bojo mbok tabuhi sembarang dengah aku. Lho padha ae ah. Goblok iku. Kok nyalano musike lho padha sing dhuwur ya padha ra totone. Loh. Goblok iku. Aku dak kari tukang orjene ya. Tukang orjene menyepi aku dak kari cangkemku jeplak ngono aja. Aku ya klenger neh nek ngono. Oh, alah goblok. Lho kowe do tangi apa ora kowe? Aku mah ngimpi, Cin. Tak idak-idak. Tangi apa ora? Mbekno ngene ya tangi lho, Cin. Jeke Mas, kabel sing mbledos mang ndi, Mas? Tanggung jawab tenan iso. Ora ngono. Piye Tangkan neh? karek mok iki Dek ngono. Tenang saja, yang lain anggap saja merantau. Nanti nek kehabisan sangu dak ya mulah aja khawatir. Oke. Jos, pamer bojo ya, Dik. Dungokna, Dik, pamer bojo. Blok goblok. Oh, jen goblok. jambut gotong. Lem sekolah ning ndi, Cung? Kowe kok goblik ngono, Cung? Pamer bojo kok teko berdebar hati. Teko tiada mungkin lagi. Garingan. Duduk lambe anyar sing ning jero lemariku. Nah, lagune niku Mas. Lah iya, goblok. Aku pamer bojo kok Ayo, taboki. 1 2 3. Ih seneng aku. Cung kurang ajar lho, Cung. Aku iki maem lho, Cung. Aja kurang ajar kowe, aku iki maem lho ya. Baleni nawang. Aku maem. Nantang perkara. Gelem karo anakmu dhewe lho kok mentolo. Loh, maksudku iki lho. Lah apa? Tukang kendang. Lah ya kene ya. Kendang Jaipong lagi anyaran ratoto. Lah terus. Aku maem lho, Cung. Lah kok malah mbok tawani lho. Dadi wong tua iku aja ngono, Cin. Gregeten ae karo kowe aku. Gregeten karo kowe, aku gregeten karo kowe. Iso
Maksudnya aku mbok endekne Wah, yo. nek yo tiada mungkin lagi. Aku maksudnya mbok endekne ngono lho. Ora ono, mang ngomongan piye jeke? Aku maem, Cung. Lah ya mbok kon mangan ngono are. Bento iku. Lho iku bahasane apa, Mak? Aku maem alias aku maam, Cung. Dek yo ngono ah. Lah sampean yo aku maem, Cuk, mbok ngenekno kok. Aduh, wong dijipuk singkate tok ngono lho wong Jawa ya ngono nek omongan iku dijipuk penake. Aja ngono. Maam kesuwen. Maam, Cung, aku, Cung. Gage warneni, Cung. Aja, Cung. Maling kondang. Goblok ya. Goblok. Aduh. Ayo, pamer bojo. Nah, iki lho. Didi duit tamar mati mul. Siti lunga pasar babi mati kowe mati. Do re mi sol jenang do geyol he ha miring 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 tahu tempe nak rasa hop bar. Loh, iki piye lah Mas? Pak kok teko Tanjung Perak iki piye? Loh, titite sapa? Ya mau. Aku pamer bojo Mas, ora pamer titit Mas. Goblok iku. Bu. Gelem Bu dipameri titit Bu. Kok malah tawa-tawa iki lho. Oh, sing pamer bojo iku aku, sing pamer titik iku pemusik-pemusik cah cilik-cilik iku lho. Titit cilik-cilik do mau pamerno. Lah kok roh nek titik cilik. Roh nduk anak-anakku. Ngono. Aku yo kelin ora, goblok iku. Lho. Sing ngono kowe. Goblok iki. Ya ada, Cuk. Pamer bojo. Nah, iki lho, tak cocok. Nah, iki kita cocok iki. Ya iki. Iya, iki cocok iki. Iya, baleni. Cocok ora ndang. Ya iki sing tak karepno, pamer bojo iki. Baleni goblok iku. Ya iki Bu ya, pamer bojo. Andan ya. Iya Cang, iya iki. Ya, sik aku tak ngrungokno sik ben cocok ngono lho, Nduk. Nyor. Duduk lambe anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing kok pamer kening aku ning seneng aku yen pok gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku aha iki andane yo dosa goblok iku goblok PSK manis. Yang ini rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane pedhe. Tansah kelingan kepengen nyawang sedelok wae
suwun Mas. Nangis batinku grantes uripku teles kepes netes alo cendol dawet cendol dawet cendol dawet cendol cendol dawet dawet cendol dawet dawet cendol dawet dawet cendol dawet cendol piro 500 terus gak pakai ketan jiro lupa 5678 rasane penak rasane penak rasane penak goyang kembali sawer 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 duduk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku asik Kalwero digoyang kembali dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe tega nglarani wong kaya blewo ning ngopo seneng aku yen kok gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku citra janji tekane kowe ngapusi nganti srene blewo ora iso lali nangis batinku grantes hidupku teles kepes netes alo cendol dawet cendol dawet cendol dawet cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol dawet piro 500 terus gak pakai ketan jiro lupa 5678 rasane penak rasane penak rasane penak matur suwun Mas sawer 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 duduk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing kok pamer keneng aku dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe tega nglarani wong kaya blewo ning ngopo seneng aku yen kok gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku ning ngopo seneng aku yen kok gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku Oke. Oke, terima kasih. 3 tembang sampun dipun aturi. Iya, jam piro, Dik? Saatnya Jam kita bonus. Iya. Bonus ya, Mbak. Pak ngersake napa wau? Bonus ya. Sing njaluk anu mau dong. Cincin. Lali aku kok Bukan yang pertama. Bukan yang pertama, nggih. Saking Pak bukan yang pertama. Oke. Langsung digoyang Mbak Ani Menying sama Mbak Indah Kalola. Ayo, Dek. Bocil-bocil nyanyi semuanya, nggih. Heeh. Bocil kok cilik-cilik kok, Mas. Ngene iki kok. Nek cah Galwero sing kudu kepengin ngledek no lulus SMA. Iya. Bocah iki, bocah nomor 3 iku lulus MA kono yo, nyatane yo malah melu ngledek. Lah ya ora apa-apa ya, Nduk ya. Alhamdulillah mergawe apa ae kudu disyukuri waton halal lan kudu jujur ya, Nduk ya. Dadi bocah sing pinter, mituhu karo wong tuwa. Nek wis pinter aja mbalela ya, Nduk. Boten. Kondi anak buah semono ki angger pinter terus Wus. payu. Ora apa-apa wong tuwa wajibe minterno anak. Iso. Anak nek wis pinter dene-dene. Paling iku pas kilap, Mbok. Ngono ya, Nduk. Heeh. Kilap iku sing dor niku. Iki nyapa ta cong goblok. Iso. Alah. Yo bukan yang pertama. Bukan yang pertama.
Mapai jalan setapak ngaju juga hiji lembur kembali reka capek sebab ayah nu diteang hujan angin dordar gelap hati ayah kergiuhan kembali reka capek karena teng bernyete aku lali kok Cong. Hop. Iki lagu apa lali? Ora bondas. Ora bodas neng bundas. Bundas. Nyanyi, bukan yang pertama. Oh, bocah loro kok pinter-pinter. Cukup semene anggone dedolanan yo nduk ya. Awak dhewe ayo do buah ning gone medhek sendor. Iki disunatno, ayo daranan, Nduk. Duk duk duk. Iya.